aku menangkani tembang aja, tadi ada permintaan. Wah, tembangnya wajib adalah. Saya tak waca ke. Matur sembah, ini aku banget yang jaluk tembang lumantar WhatsApp. Ya. Tadi Bu Arsini juga minta Pak, Setio apa? Tuhu. Eh? Setio Tuhu, mau kasih duit buat sinden-sinden pun. Oke. Bahasamu itu isin aku kan. Arep ngenai duit. Masa ngono? Maringi. Maringi. Nah, bahasanya sing cocok. Aje maringi. Kurang-kurang tahun melu aku kok iso. Maringi bebunga. Bunga? Bebunga. Ya iya duit di pancen maragi bunga. Maringi bebunga kagem sinden-sinden ingkang boten sekedhik. Ingkang boten sekedhik. Ingkang cetok kathah. Nah, iki Pak Tristianto ya. Pak nyawer. Lah iki keliru dalane. Keliru piye? Malam ini tidak masuk rekening. Loh, pundi? Oh, nggih. Ah, ngenten iki. Masuk rekening. Ha iki ora climan nang omah. Do kirim saya penggemar menyang pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya, nggih. Nyos aku. Ya. Dilumpukke. Ya. Dilumpukake karo sing iki mau. Ku. Sinden-sinden. Yoga Pak Tristianto nyuwun gendeng bajing lancar semoga PT Widodo Makmur unggah sukses lancar dalam program IPO bersama Klaten Mulyo semakin maju dan bersinar. Tim relawan Mulyo Karangdowo siap memenangkan dan pilkada tanggal 9 Desember 2020 serta semoga Bapak Tumiono diberikan kesehatan, keselamatan dan keberkatan. Amin. Amin. Salam sehat semangat relawan Mulyo Karangdowo yang sedang nonton bareng. Lanjutkan. Ya. Lanjutkan, matur sembah nuwun. Yo, kowe mau? Ya, Bu Warsini, Setio Tuhu ini sambil sama dari Pak Antonius Artono juga tadi nyawer di rekeningnya Mas Gunawan. Wah, ini salah, ini informasi nih Pak. Dadi dikira celimen kabeh mlebune ning Mas Gunawan iki. Wong kok Gunawan dantem iki wae. Lho kok Gunawan kok dantem iki salahe apa? Mending dikirimi duit kok dantem iki. Aki saiki wis kanane. Iki uga ana berita gembira. Nggih, napa, Pak? Ning kanggo kanca-kanca warga laras Elisa. Iya. Sugeng dalu iki saka salah sawijining kanca sing lenggah ning Kanada kono. Mas Sutris, kowe wis pirang-pirang puluh tahun lenggah ning kono. Derek nyimak siap membeli produknya Pak Tumiono. Wah, iya. Mantap, dapat investor. Alhamdulillah ugi Mas Eno Wayang Cilimen sudah masuk di buku yang diterbitkan oleh University of British Columbia. Wah, matur sembah nuwun. Penulis Dr. Sutrisno, Dr. Sutrisno Hartono. Nyawer kangge kanca-kanca wiyaga RP 1 juta. Oh iya. Iki ning Kanada tenan apa ning Indonesia? Aku iso nang aku rupiah, kudune kan dolar. Ya di anu apa jenenge iki diwalik. Salam hormat buat para sponsor. Matur sembah nuwun. Yo, ngatur ke apa sah? Setio Tuhu permintaan Bu Warsini. Bu Warsini, ya. Yo, alon-alon. Gegarane. Pamintaku. Kok gegarane? Wis manggap lho aku ne. Pamintaku. Yeah.
yen cedhak tansah mulat Sita Sita ase Sito asih perayaan. Ya, ayo. Ayo, aku ya. Ini ngane di kanca-kanca. Mbah, jan kaya arep metu larone. Abung-abung. Ayo. Sing disuwun ya iki kok ya. Patungnya orang nanti kok pokoknya seragamnya merah, yeah. Merona. Iya, mangga, ya. Aku kang setyo satu. Dhuwur ya beda ya. Heeh. Karo sinden-sinden sing ngelmune ora dhuwur. Kowe iki nek nyuwara senengane nyenggol kancane. Lho ngomune ngelmune ora dhuwur ki aja kok njur nyawang sinden-sindenku. Sinden-sinden kuwi wis saka pojokne tekan pojok kono ki SSN kabeh. Oh, sarjana seni. Seni.
Ming sing beda dhewe pojokan dhewe kae. Kae SSP. Oh. Sarjana pendidikan. Wela. Kabeh sarjana seni. Sarjana seni ning kesuwen ning nganggur. Heeh. Wis saka nganu ya, gong saka awal tahun Maret ya. Maret tekan suprene iki termasuk iki sebuah apa ya? Apa jeneng iki iso merefresh otak. Pak Tumiyono nimbali neng kene iki iso metu saka omah. Heeh. Ya bener mayang terus climan rong jam ning nang omah gak ora ana wong delok iki terus kepiye? Monggo sing jeneng wong pentas iki dadi siji karo wong nonton. Wong pentas iki kudu iso komunikatif karo wong delok. Kudu ana simetris. Heeh. Simetris iki maksude piye? Iki lho sambung antaraning chemistry. Aming diwalek kok. Ya ora nek simetris karo chemistry kok diwalek ora. Ya pokoke kuwi ana sambung. Dadi nek sing jeneng kene iki anu apa mayang penonton ketok le gemuruh ki wah uteke iso encer. Oh iya. Pikiran ki iso del. Nek muni mayang dhewe nang omah. Heeh. Anggere muni ngelucu sing guyu ming wiyaga. Kuwi memang legane ming. Aku ki sok marem ning kaya misah ati. Kaya dipaido ya, Kang. Kaya dipaido. Wong guyu iku kudune ra mesti terus-terusan to. Heeh. Misale engko ledit. Ledit. Aku tegese guyu tenan. Nek kancaku ora. Matno. Terus cangkeme meneng wae aku ngelegani. Iya. Lara ning ati. Ning aku tetep seneng. Ayo. Ayo watakmu kok ya. Iya. Ha iki termasuk sebuah iso budal saka Yoga ngono kuwi dipamerke ning story wae. Story wae. Story WA. Heeh. Mayang ning Klaten arepa ning kene ya virtual, ya ora entuk ditonton ora lunga saka omah. Ha iya. Ha ta? Heeh. Ya wis bejane awake dhewe duwe channel. Iya. Wayang Crimen iki mbiyen tak pikir ming kuat 3 sasi ya kok dadi saiki mbok menawa perubahan zaman iki kaya ngene iki truk. Iya. Dos seneng nanggap Wayang Crimen. Ha iya ya wis ora apa-apa. Dadi penabuhe saiki bayarane kaya PNS. Oh to. Ledo ketok raine pading iki nek akhir bulan. Anggere awal bulan kae mangkat ki memeng-memengan kae. Anggere tekan tanggal selawe ngono ae wis wah semangat. Heeh. Mula nabuh nganti ngong. Dalange rung lucu sih. Ya ha. Saking senenge. Iya. Meh berarti yo matur. Heeh. Matur nuwun karo Pak Tumiyono karo Ibu Sri Mulyani. Ha iya. Wes pokoknya rasa memilih kucing di dalam karung. Mm-mm. Pokoknya lanjutkan. Iya. Sing jeneng pembangunan kita bakal selesai 5 tahun. Iya. Dikasih waktu lagi untuk melanjutkan periode selanjutnya pembangunannya bakal rata sejahtera, aman, tertib, ayem tentrem dan mulya. Ayo. Adi wong yujo ya ditimbak. Weh, Abu Sri Mulyani kis nimbali awai dewe ngawon alun Klaten kaya. Woi, iya ya, wis tau ya. Wah, aku ini nak ditentek lali. Iya, wis tau aku kelingan. Nah, diling-iling terus, rameng sapin awai dewe. Mm-mm. Zaman semuanya. Iya. Ya ditimbali penjenengane mula dewe wajib melu nguyong-nguyong, nganyeng-kuyong. Hmm, ya bener. Iya. Terus saiki apa-apa ki wedok kuwi sok banget aja kok terus mensangsikan piyai perempuan ki aja. Heeh. Kondektur wedok oke. Tukang becak wedok wis ana. Ana apa ora? Eh, ana. Lah saiki becake ora genjot e. Nganggo mesin e. Jenenge betor. Nek cara yo jakono, mingkari ngesah. Kuwi wedok wis ana. Dadi saiki piyai wedok ki padha karo piyai lanang. Ah, ya ana sing beda, Reng. Nek padha tenek kacau. Tembiling mencelat ke orang. Yo, diatur ke tembangan meneh. Ki sindene iki pilihan kabeh. Tegese sing dikersake saka Pak Tumiyono iki ditulis jenenge iki. Wah ta? Heeh. Jiro lupat mau nemtu.
Pitu apa walu kuwi? Pitu. Heeh. Orisa, Ika, Elisa, Rido. Terus apa? Tatin, Ayu, Prastiwi. Mm-mm. Ayu iki jane ora arep takjak wong meteng. Ayo. Mesake ado-ado meteng saya gedhe kok nek mumbul. Kaya wis awake lemu meteng engko nek pas maju ngadeg terus ngerti ding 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 ding. Kaya balon kae ora malah kangelan ling gondeli to. Heeh. Gondeli carike ucul lah cilaka banget. Nembang gong, reng. Ayo. Tembangan apa? Hei, pamundutan tak tilik ane. Oh, iki mau ana pasumbang saka penggemar mayang. Ya. Sing uga apa jeneng iki menjadi panjang kuyung mulya. Ya. Arek nyumbang lagu iki mau amplope tulisane apa? Sa. Sing jaba-jaba, ndak ada. Oh, pinter ning lamur. Ini lho Pak, cuman tulisan Pak Seno, saya penggemar Panjenengan pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya. Sopo iki ra ono tulisane? Lah ya maksude kuwi sing tak waca. Oh iya, tapi wonge sapa? Aja ngel to, pinter kowe ning pengarepe iki aku. Oh iya, iya. Iya. Nggih, Bos. Nah, ngono kuwi. Nggih, Bos. Ya, sapa sing kepareng? Ambo, ki piyaine sing ngendi aku ra ngerti. Monggo Bapak sing kepareng ajeng nyumbang katuran tindak. Monggo, Pak. Oh iki sing mau neng aku pas salin bapake mau ndak pundi Mbak Ayu padha ndak pundi aja lali nyoblos nomor 1 ngono kuwi. Heeh. Terus teruse terus langsung waduh teruse rung kecekel ngono kuwi. Pun kecekel sakniki Pak. Dereng Pak. Wulu. Ah dereng kok nyumbang. Ayo ora apa-apa sing jeneng wong saking tresnani ngono kuwi. Monggo lagune napa Pak? Asma sinten? Nami kula Dianto. Yanto napa Yanto? Yanto. Gianto. Nggih. Oh, nggih. Saking mriki. Saking Dukuh Klaten. Pendukung paslon nomor 1. Oh, nggih. Bu Hajah Sri Mulyani. Leres, nggih. Naming saderengipun ngaturaken nyumbang bawa saya nun sewu nggih, saya mewakili warga masyarakat Klaten khususnya saya pendukung paslon nomor 1 Ibu Hajah Sri Mulyani mohon doa restunya untuk melanjutkan periode tahun 2020 sampai dengan 2024. Oke. Okay. Kula badhe nyumbang bawang idam sari. Oh nggih, Pak. Nggih. Mangga. Nanone. Ngidam sari. Wah, iki genah piyai seni gitu. Heeh. Suarane apik. Kaki dong mamane. Dan ini kota seribu dalang, kota seribu umbul. Iya. Mula suaranya ape-ape. Kepengen ngi sepma tune. Brengengang suara alam yaya mangjan katyo karo
Deni ro mame prono marang kusu moyo sadalutan bisa nendro anu mawon langsung dijukuk sing nyidam tari biasa mawon Pak Mbangane sampean. Oh, ayo bareng. Ayo bareng nimas hana tepi wajib nyidam sarine tresno. Mokal kok ya ning arepe piyai akeh tur piyai luhur kabeh sing jeneng nek ora mental baja ya kaos nggih Pak nggih. Ha kula niku kulino kok mayang niku kleru niku kulino. Oh nggih. Mboten ming wis kulino mayange nek ning arepe piyai-piyai sing medeni-medeni kuwi kadang kala lakone sok kleru, ling ngetokke wayang sok kleru. Ling ngombe sok kleru. Asbab tak ombe ya cangkeme kebak tegesan saking gugupe. Monggo Pak, dawuhipun menapa Pak? Ngidam sari dipun lajengaken Bu Tatin. Ibu Tatin? Oh ya Tin, wah. Ya Tin. Nah, ya pancen ya kowe iki bintang. Ya. Ibu Tatin. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Jenengan mriku napa pun? Kula mriki mawon. Nggih. Nggih. Wah. Ayo dicet. Kowe iki dipilih iki supaya ora adoh-adoh, cedak ra apa-apa. Kan jaga jarak, Pak. Hah? Eh? Social distance sing. Muni piye? Hah? Muni piye lambemu, Mam? Ora muni. Muni wae. Wong aku krungu kok. Krungu apa? Krungu apa piye? Krungu wae. Munine piye? Tut ngono. Muni piye? Sosial apa? Distancing. Ah, kok ngarep muni social distancing kok kok nek kleru lho nang ngarepe Pak Tumiyono. Ora apa-apa, Pak Tumiyono wis ngerti kok. Kowe muni social distancing kleru kuwi Pak Tumiyono langsung oh, Tatin kae iki ngelmune mek semene. Nek wis ngerti. Kapunten nggih, Pak. Nggih. Duet napa piyambak Mbak Tatin, Pak? Manut. Duet mawon nggih. Duet nggih. Kajenge jenengan ampun ngadeg tok. Oh nggih, kula tak ling. Pripun? Ngajengi. Nggih. Wah. Malah wedi ya ketok. Jare milih ya. Ya malah wedi, mboten sah wedi Tatin niku galak ming raine tok kok. Ana wedi karena anu kegemukan. Napa? Karena kegemukan. Ngandel ora. Jenek niki kula mboten gemuk lho, Pak. Ngoten nggih. Biasane luwih lemu saka iki. Ngandel ora. Kowe iki ora ming aku to sing unekke, saiki percaya ora aku tak unekke kowe kelemon Tin. Bula bali mesti kelemon gak napa nanti mubeng-mubeng awake kelemon. Aku iku nganggo sandangan kono kuwi rak mergo kene tok plethet nganggo stagen dadi ketok cilik. Nek nang omah napa? Mlaku wae iso mak. Mulane nek ten mriki kula wis gawe cilik lho Pak. Niki iki nek ten omah luwih lemu. Oh, luwih lemu nggih. Nggih. Jenengan pengen weruh. Wah, nek weruh medeni. Oh berarti orang yang dalangnya sing ngomong. Ah kan Dani. Ayo aku wis ngomong cilik no. Olahraga yo. Ayo. Selagi ini sing piyai sepo-sepo pit-pitan sepeda. Yo. Jenengan to? Sepeda gembira. Aku tahu sepeda arep semaput yo rada di sepeda gembira. Lah napa? Sepeda sedih wong arep semaput. Yo. Wah ya wedi nek pas sepeda. Mangga. Apa kok mergane? Napa? Kok numpak sepeda mesti mergane ngono. Mboten kuat le medan. Ayo jujur wae. Napa ta? Wes. Ngapa lho? Kowe iki omong ora sak omong ora gelem ngartekke kok. Ngapa rasa do omong wae. Kerokke bapake lho mau nembang nggih to Pak. Aku ngerti.
Aku ngerti iki nek ora ana pendopo Pak Tupiyono tak omongke. Kowe ngopo tok sebabe ngepit kok wedi aku ngerti ning gandeng nang kene ya tak jaga mulutku. Ya, diamlah kau. Soale aku melu goleki ya mbiyen. Kok iso lek goleki nang ndi, Jal? Ayo nang kiwa tengen sepeda kono kok iso ora ono ya. Monggo. Nggih, monggo. Ya. Upama sliramu sakan melati jagat raya kali ono wukilan samudra nona ilang memanise monggo bapak nalikane lo endalu atiku ayo lan lamun piro gimana? Lah udah aku tuh enggak butuh aku.
Ini masuk kantong sendiri ya? Ya kuwi taren karo kanca-kanca kowe iki ora mung nyinden dhewe iki sindenmu kancane akeh. Kulo taren kali jenengan ini masuk Citung enggak? Enggak, mboten, mboten. Oh iya, terima kasih. Kulo kok kamu kok malah tanya sih ini masuk Citung enggak itu? Maksudnya? Kok tau ngono kuwi lho senengane. Maksudnya masuk kantongku. Ora ya. Biasane nek celimen iki kok iki rak dikumpulkan. Iki dikumpulke ora? Ora. Wis kuwi kabejane ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca penabuh. Ya. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Ah ya ngono, aku kuwi pemimpin kurang piye. Ya biuk nyah-nyah. Ha iya to. Aku nganakke celimen iki rak ya mikir kanca-kanca kuwi. Wah jan iki arep tekan tahun kapan wah nganakke apa iki ngulir budi. Pak Tumiyono tahu paring pangandikan di masa kesulitan kita akan mencari jalan keluar. Oh, ngono ya. Mula terus mikir piye carane nah ketemu Clemen. Iya. Dilala kok Clemen do disenengi do ditresnani. Tekan seprene isih mlaku terus. Alhamdulillah. Lah iya. Kanca-kanca isih iso nyambut gawe. Are tekan kapan ya truk kahanan kaya ngene iki. Wis posoke pasrah. Pokoke kok posoke. Pokoke pasrah. Heeh, pokoke pasrah karo sing gawe urip. Ning mesti ada anu apa jeneng habis gelap terbitlah terang. Kuwi ibu kita Kartini. Ya. Pokoke panggere bar petem mesti padang, nek padang jingglang kae kabeh kanca seni iso nyambut gawe kabeh truk. Ha iya. Syukur ana piyai-piyai sing kersa nimbali ngene iki jan nyenengke tenan. Kaya nemu tetes sing ngembon ning mangsa ketiga. Ha iya. Nyes ning telak. Jan temonjo. Ya iki kesenengane Pak Tumiyono diaturake. Apa? Kesenengane panjenengan iki bajing loncat. Oh iya, mongko iki Pak Tumiyono ngersake Mbak Rido supaya bengi iki nindaki sowan mrene. Oh iya. Mbak Rido iki saka ngendi? Majenang. Oh. Endi? Bener ya Majenang ya. Majenang. Oh. Majenang ki meh anu perbatasan karo Jawa Barat karo Jawa Tengah. Oh iya. Sak lor Karanganom. Wong ngene ora ngerti daerah ki rasa sok omong. Majenang kok lor Karanganom ora. Majenang ki kulon. Kulon to? Kulon. Ayo do Rido. Nah, wah. Iya. Mbak Rido saka Majenang, bahasane piye iki to? Ora ngerti. Sugeng dalu, Pak. Kemutan karo nyong ora. Kepriwe? Kemutan karo nyong ora, isih kemutan apa ora? Wo, cara kulon, Tru. Ah iya. Minggir. Kepriwe, kepriwe? Rika tesih kemutan karo nyong apa ora? Ya isi lah kayak kowe. Turun nyongnya ya ora bakal lali mari Rika. Temenan. Ya temenan sih. Orang Lembok. Apa? Orang Lembok. Ya orang apa? Ngapa sih Lembok mari Rika? Kene nyongnya tetep kelingan mari Rika. Tuli Rika wis tahu melu nyongnya. Iya. Bilang-bilang bengi kayak kowe kak. Iya. Kaya kowe kak. Kaya kowe kak. Kaya kowe kak kowe ta, kaya kowe ta. Mangel bos. Kaya gue mbok. Iya, iki yeah. Maring daleme Pak Tumiyono. Iya, yeah, Bapak Tumiyono kali Ibu Warsini nggih. Iya, iki maring pendapat Tumiyono Mbayat Klaten Jawa Tengah. Bayar? Apane sing bayar, Pak? Bayat, Mbayat. Oh, Mbayat. Tuli nom rada budek ya kaya kowe. Krungoku bayar. Mbayat Klaten. Ujarku masa nyong diundang nyong sing kon bayar. Priwe? Ujarku nyong sing diundang masa nyong kon bayar. Bayat. Iya mulane salah kurungune. Tuli kupinge kulina diresiki ya. Iya, Pak. Ayu-ayu budek Rika. Mending ana ayune. Kepriwe? Mending ana ayune. Jajal ning elek-elek budek kepremen. Wah. Kelodoking jagat ki ya. Piye, Bang? Ayo wis elek budek karo kelodoking jagat ta. Tulik ya Pak Tumiyono ngersakna apa kue ketembangan bajing luncat ya? Iya. Nembang siki apa ngesuk? Aja khawatir, tulik nasi tembangannya apik, tulik diparingi duit maring Pak Tumiyono. Orang yang ora tahu khawatir masalah duit. Tenan. Sing penting diamplopi. Diamplopi jelurnya telek lincuk gelem dika. Kene Rika ngerti tembelek barang Pak. Lah sing penting kok amplopi. Ih dalangnya jijik.
keliru, yang sing penting ya jerone, amplop itu tuli ora penting. Iya penting loh. Ya penting loh. Nek Rika diparingi duit mangka ora ana amplop, Rika gelem apa ora? Ya gelem. Lah, kiye. Kiye apa nek? Aku jane ngomong ngene iki mikir lho, Tru. Sinau. Ya, nembang iki. Ya. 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 Rina. Rina ngopo? Aku kelingan Rina ya, Mas. Ayo, sapa? Rina. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung Kapungkur. Artinya apa? Nah, butuh diartike. Neng percaya lho? Ya. Mergo aslinya aku ki lahiran Bandung. Wah, dong. Cibaduyut. Wah. Biyen aku arep lahir lili neng. Arep lahir sandal. Terus dadi wong. Gunung Galunggung Kapungkur. Kuwi Gunung Galunggung neng burine. Jadi kota Bandung itu di depan Gunung Galunggung. Oh iya. Terus? Gunung. Gunung meneh loro. Ayo. Ih, aja saru, Pak. Ya ora tuh lek pikiran Rika sing goblok temen. Sumedangkan tunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Iya. Tekese apa kuwi? Bakul tahu. Loh. Kok bakul tahu? Tahu Sumedang. Ning ora bakul tahu judule. Gunung Sumedang Ketunjang. Ya pokoke pemandangane iki Ketunjang Gunung Sumedang. Iya. Bulet-bulet. Wis beneng ki wae terus-terus. Sangkawayana semuanya. Oh iya. Sadayana. Nek cara majenang Sangkawayana. Oh. Rembecik. Rembecik becek. Oh iya. Jenis. Di tengah leweng. Di tengah apa? Leweng, danau pak. Ah. Atiknya danau. Oh bener kuwi. Neng pinggir danau ini mesti lemahnya becek. Ayo. Rembecik di tengah danau, asalnya neng tengah, kelelep kowe. Terus. Junjunan. Supaya ora kelep dijunjung. Ayo. Junjunan itu kekasih, Pak. Hah? Kekasih, junjunan. Aku ora kowe, iki sing ngarteke aku. Oh iya. Terserah Rika ya. Terserah inyong. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah pundung mun kasungkur. Mun kasungkur. Arep gendong tiba. Oh. Arep arep mundung arep mondong tun kasungkur tiba. Ora kuat kok. Ayo. Anak sak tatin wis bayangno ora apa. Ulah sungkan tadi teang. Ulah sungkan teyan. Tadi teang. Te apa? Tadi teang. Tadi teyan. Artinya apa? Waduh aku pas kuwi ra mlebu. Pas pelajaran tek di teyan ya aku ra mlebu. Tarim ki adine tek di. Tarim ma dawaya na ngancik di nagara di nagara.
sampun bawane. Pian suarane iki jan. Panjang suara Sunda iki nganggo kandel tipis ngono iki. Oh, ana. Dina. Pengen ngerti Pak carane keprimen? Kepriwe? Belajar mendesah. Belajar kepriwe? Mendesah. Kan mesti nek Sunda mburine nak. Iku mbok mburine. Coba rekan yang kok cara Sunda sing mendesah coba kaya kepriwe? Kepriwe nyonge diajari kaya kowe gejlik mudar iki. Apa kuwi basa kok gejlik mudar? Kepriwe? Contone duh, aduh. Mbok kena kaya kene mbok. Iya, pik ya. Jajal Rika. Kuli mendesah sing main. Dinggo suluk apik ora ya? Bumi gunjang ganti. Langit gelap-gelap. Katon. Katon. Setan. Ngono kok dinggo suluk. Lir kinjang. Wis seneni dalang sak Indonesia. Ya. Nggih. Eh, nganti pitil iki. Apa, Pak? Pitil. Oh, pitil. Nyong krungune liyane kok. Untung gawa serep. Tuli. Rika pikirane wis ora api kaya kowe sih. Krungu kudu kowe. Krungu ngomong pitil tapi Rika krungune beda kaya kowe. Krungune pitik. Krungune pitik Rika sing saru. Pitik apa? Pitik walik. Sabah keban. Sabah keban. Yo. Yo. Dados. Mangga. Yo. Bajing luncar
Abang Usman. Mandra. Potensinya luar biasa. Bajing luncang. Malah meh kelek kalau menjingku terus. Harus senengane aneh-aneh kok kebisane dhewe-dhewe ngono. Wong wis diparingi kelebihan sendiri-sendiri. Ya. Mbak Ridho nyindhen cara Sunda ya apik ora karu-karuan. Elisa nemu nembang cara saiki ya apike ra karo-karuan. Iya. Ika iki nek muni golek walang ya. Kawedok kok golek walang ora. Apike ra karo-karuan. Ori saya anggere momong jan wis. Ora ana tunggale. Ha iya. Lah ya dhewe-dhewe ya kelebihane dhewe-dhewe. Luar biasa. Ya, sing urung iki sing engko di kremenane Pak Tumiyono. Heeh, iki sing ana siji lho kok kremane terus apa? Sambung panci dalu. Oh iya ya. Heeh. Ayo, Mbak. Sapa Mbak Ayu Purwalestari? Ya. Yo yo rasa rekoso rasane joget rasa banter-banter. Niki nggih ngadeg. Oh iya no. Komplit to. Ha iya. Lan mboten wedi. Napa? Lan mboten wedi. Ora ngematke. Aku ngematke kowe wis besesek rasane. Wis awake lemu, meteng ya wis. Awas, cekeli apa jarike cekelitin, kok nek mumbul alon-alon malah terus nang dhuwur pendopo ngono mbeku kono. Lan iki kebangetan lho. Ayo. Sesuk nek anu ki terus distageni men ora lemu banget. Napa nek sik distageni? Nek piyayi cara kuno, simbah-simbah biyen ki ngendikake nek bayine bar metu terus disetut potong iki distageni men kenceng. Iya. Potenge bayine. Hm? Bayine sing distageni. Ora sirahe bojomu. Ayo wetenge kok ya. Ana-ana
sambung Wansindalu tro. Jam 12 kurang lho, santai wae kowe. Diparingi wektu karo Pak Tumiyono tekan jam 1 lah paling paling apa suwe. Nek mau aku arep munggah ki ora ban sing Pak Tristianto muni tekake 1:30. Terus Pak sing pranata acara mas apa jenenge Pak sapa lali Mbah Dar ya muni 1:30 ora apa-apa. Aku ya terus kene do urunan do bayar aku ya. Enten tambahane nggih. Ngawur kok ya men. Lho, lanjenengan niku rak ngendika? Tambah jam tambah ngeten ta? Ku rak celimen. Oh, niki beda. Iki wis beda iki diparingi wis sokah. Ora ndang ya sedengan. Ayo, keterucut ta. Aku kenyak keterucut cangkem apa iki ya? Menjak ndelekke kok angel. Kulino jujur. Kulino jujur ya aku iki. Yo, sambung wae ayo. Mangga. Senatian to. Amula kok ramayang kok tuku becak. Are tak nggo nabrak kowe iki. Kek becake nika nggih napa, Jejer? Eh ya nggo duwe-duwe pokoke. Karang wong kepengin tetuku are tuku mobil dite kurang, are tuku motor kok dite ya kurang. Becak wae, men, ora kanggo ya men. Nyatane ya iso tak nggo dolanan ro anakku. Anggere aku bunek awan-awan kaya numpak le, genjote ben sisan bapakmu rekoso aku. Tenang, wah nyamleng ya geng. Wow. Monggo matane melek lho terus. Wong telapukane Bagong ki ora cukup kok.
Jadi nek awak dhewe kedhep ki rak telapukan tekan ngisor nek bagong ki mung seprapat. Isane to ya. Merem iki nek ora tak gugah tuman bae. Bah! Yo, telone telone no. Ayo kanca ngayahi karya nang praja kene. Sing ngakon gugur gunung sapa? Sing ngakon gugur gunung sapa? Iki to tembange. Iki sambung wancin dalu. Wah, asem. Aku ngimpi gugur gunung. Amin ngimpi kok jadi tembang ke orang. Yo. Sambung ing wanci. Rendeng. Ratri. Kar. Napa? Iki meneng ta ben nembak. Jero kutha desa. Kuwi bawa apa? Bawa ngidul karo sing wedok. Terus yuk, tak bingkeme sangkeme. Karyaku sada waktu. Mendah boyo.
karyane pepundenku Blitar Bapak Haji Sukron Suwondo. Mah, panjen yo apik tenan ya tur penak. Sampun, Pak. Sampun. Oh, nggih. Wis kana? Nggih. Mabur. Hah? Mabur-mabur ora. Sampun, Pak Tumiyana. Nggih. Parah. Wah, iki tunggal Bagong wedok iki. Lah ya nunggal guru ta? Nunggal guru, nunggal guru. Gurumu Raja Bolang Baling. Apa? Kula mriku napa dengan ora sopan kowe iki. Pak Tumiyana kon tindak-tindak. Lah kok nek buta ya mara. Oh, kula mriku. Oh, ajeng di anu napa? Disalurke. Oh, disalurke. Aja liwat bojomu. Nggih niku bahaya. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mbah Dar. Mugi-mugi tansah sehat. Amin. Panjang yuswa. Wah, iki bar mangan sari cerewet iki. Sampun nggih. Ah, wis kana, wah jan pinter kowe, rezeki anak soleh. Rezeki jabang bayi kowe. Amin. Wes, piye nek wong meteng iki gampang to golek rezeki. Ayo do meteng. Adokon meteng ora nek kowe meteng kabeh mbawasi kowe ora ndisinden piye sindenmu do cuti kabeh. Mangsane ora. Mbok yo yo. Kae kok Ndara Janaka kok ngampiri bapak. Ayo wis sar mangkat sekolah to, Dok. Ndara Janaka kok sekolah. Oh iya ding, mbok sajae ana wigati. Ya iya. Ya disuwani ya. Ya iya, engko ndak wektune mblandang. Heeh.